5 menang. 6 menang. Menang napa kalah? Menang pemain percaya kula. Loh, niki nggih tuku rokok leh nyapa to kaya ngene iki. Dadak ngono barang ki nyapa to. Niki rezeki nggih panjenengan karo sapa. Wong kula niku nggih sampun naik kelas bantu panjenengan. Purun apa mboten? Purun rezeki kok tak anggite. Sepi-sepi kaya ngene kok dikai dhuwit ra gelem. Bar kidune tan kula ida ping prongos ngono kok. Rezeki kok ra dikeke. Ra ditampani. Mang dongake nggih. Zaman pun meneng nalikanipun nggih nalikanipun jago sampeyan gelut wonten ing Blabar Kawat Jangat Cinencang kula mboten badhe meneng pripun kula ubengi Blabar Kawat sampean ubengi tok mboten kali kula sebari uyah tok kali tahu sak petise barang terus mengke mengangang saged tiba kemil niku tiba menang. Matur nuwun, sami-sami. Menang karepmu, kalah karepmu. Sing penting entuk duit. Dari informasi rada adoh sithik neng muneng kok enek Cahayu iki tenanan apa ora? Lumayan lah kena nggih tombo adem rendeng-rendeng kaya ngene iki. Jare enek cah umure 20 tahun nggih Cik. Model iki mripate ngriyip kaya Cina. Ayune kliwat ukur jane tenanan apa ora? Iki to. Nggih, Mbah. Lah iya pira iki? 200, 150 nek gelem. Nggih, Mbah. Lah iya aja angel-angel ora. Oh, wah, iya, wah. Woi. Ya, was. Wah, tambah 100 tanduk ya nduk. Nggih, Mbah. Lah ya aja ngel-angel. Wong dagangan ora kulakan nek angel ya. Kok mboten dangu ya Mbah, awakku ora patek fit iki mau dadi. Ya serake tanganku kene nggih tombo boyok keju lah dadi. Engko kapan-kapan aku entuk duit aku rene. Sapa mau jenengmu? Sugiem, Mbah. Lah iya. Kalau aku duit-duit tak rene neh jan luar biasa. Nggih, Mbah. Nganti lali ya. Ndak gelok. Wah. Tuwek polane. Sikara bala kang tumingal sikara bala kang tumingal rang campo samya mandali rata tepi leteng kota dah wangkung mangun cangiti benjang sangat cimija ati nyong tali wo